Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesorangan pagelaran Sandiwara Kono Prawisma Kuncoro. Kadipun sepi dari Roko Mas Heru Prasetyo. Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi aning saiki ono ngendi. Ayo Mas Gidin, yuk yuk. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo biyen ninggal saiki apa lali ning gunung tak dikoni sego jagung yen mendung tak silih capek gunung Ah ya Allah Gusti, alon-alon maton kelakon ya Mas. iki jane aku ndak diancam nganu Bapak Utomo piye Lah Cak? kok iso? Dagelane munggah terus kon medun Mas, Lah kongkon ngopo? numpuki kursi. Kok sok kongkon numpuki kursi ku lho? Gelah kursine ora enek sing nunggoni wis. Lah wong iki jenenge ayo wis parek esuk Mas kok. Kaya ngono. Heeh. Ayo syukur. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo biyen ngadeki jroning praja lara Al-Robi'a Production. Satria Jaya Audio. Wena bro. Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi aning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digas kene ninggal janji ada yang saiki ana ngendi. Yo Nek gunung sego jagung yen mendung tak silih capek gunung
Mang. Lah ngapa? Ana panjak kendang karo panjak saron kok balap-balapan. Lho ora apa-apa. Kowe ra ngerti anane balapan. Apa, Mas? Tukang Jepang lho pengen ndang mulai. Lah iya kok Mobilmu ra iso metu. Emang nggo mobil apa motor? Motor. Ya wis. aman berarti. Ya. Yuk, syukur. Syukur bisa nyawa. Yo. Gunung etan dadi rejo. Biyen ilang jroning kaca lara lopo. Yo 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 yo. Oh, yo yo yo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbok De. Mbok De. Mbok De. Ya Allah Gusti. Mbok De iku mang aja mbok takoni. Ora ngapa? Iku mikir sesuk. Lah apa kok sesuk Lalaran dipikir? kok sakmene kae sapa sing nyaponi ngono. Ora kok ya ya. Mbah iku ngrembug apa ora roh. Iku paling rembug Palestina karo Iran ngono lho. Rembug Palestina karo Iran. Lah kowe jare ape rono? Ape rono? Alah pun lapor ono kok so. Halal bihalal blok goblok. Halal bihalal kok marani nuklir. Ya ora apa-apa kok Wis ya. mati kok. Syukur alhamdulillah Mas Mas, Yudil. syukur alhamdulillah. Awake dhewe iso sowan ning desa Ngambelrejo. Muga-muga ae awake dhewe cocok anggone seduluran karo warga Ngambelrejo kene ya toh. Iya Mas. Muga-muga ae besok iso ditimbali mrene meneh. Iki lantarane Bapak Utama ya toh. Cara saumpama Bapak Utama ra nimbali awake dhewe ya toh. Bengi iki awake dhewe tetep ngaplo ning omah. Ngamplone. Ngaplo. Lah piye ora duwe penggawean? Ngono ya Mas. Lah nek kaya awakmu ngene iki apa ya duwe penggawean? Loh, gaweanku akeh Mas nang omah iku. Wah, hebat luar biasa. Gaweanmu apa nang omah, Mas? Nang omah lah apa? Aku lho Mas ning omahe buka usaha warung kopi. Wih. Kowe iki berarti ya duwe lesehan angkringan. Ya duwe. Wah, ngono kuwi apa akeh kayane? Akeh ora? Lho kok ora akeh piye? Kulaan. Heeh. Kulaan 45 tak dol 25. Iya. Lho wis ketok moto bathine pira? Tapi tenan lho, Dik, tandane. Aku Piye? mang iki ngopi sore mau lho keblondrok. Lho, lah kok iso kebrondrok? Kandhane kok so. Kowe ra roh kopi nang kene jebule iki. Jane kopine iki murah. Lah terus Bubuke sing larang. Lho, kopi kok bubuk iku Mas. Iya. Kopi iku murah asline. Lho, Bubuke sing larang. kopi bubuk iku Mas. Lah iya. Kopine iku lho murah, bubuke sing larang. Kowe takok ngopimu ning ndi? Ngopimu ning ndi ku? Nang ngomben karo nang mamer ngono lho. Oh alah bocah ngene ra sambel gelap. Lah ngapa? Iku jenenge ora ngopi bubuk. Lah apa? Yo terah kowe jajan ning ngomben kok so. Lah iku isih mending kadang bubuke mok trimo nang dhuwur galar tok. Ning dhuwur galar. Ning dhuwur galar. Iya. Ngono ku yo Apa? mbok goleni neh. Yo iya wong kepepet. 3 dina ora muleh kok. Lah wong lagi 3 dina ora muleh kaya yo biayaan marorono lek kowe ya yo. Lho kanggo iku golek warung kopi kene tutup kabeh. Ya mau anu paling iku mergo kesel awake. Ngono. Yo iya. Aku mang iki yo lagi bar tukaran karo Sapa? bakul kono kumang kok so. Endi bakul endi? Bakul warung kumang lho. Sing ning guri. Ngapa? Oh walah, nganu to. Sena Nugraha. Wong bar tajak tukaran ya. Lah kok iso tukaran iku perkarane apa? Lah saiki kok wong aku rono jenenge wong aku pengen gorengan. Iya. Gorengan kok 2004. Ya bener iku wis umum kok. Lah umum piye kok so? Angger 2000 ya papat kok. Gorengane ning gone kene iku 2004. Lah iya. Apa ora terus mendem? Lah kok iso mendem? Lho, saiki tahun pira? 2026. Lah iya. Lah ning gone sena kono 2004. Ya aku ya tetep mendem. To bento. Apa? Maksude 2004 kowe tuku 2000 iki
oleh gorengan papat ngono lho. Lah ora ngono ngomonge ya. Lah kok iso ora ngono piye to? Lah wong tak takoni. Heeh. Gorengan piro Mas? 2004 Mas. 2004. Heeh. Lah terus Lah yo aku yo tak uring-uring ah. Saiki lho tahun 2026 lah kok iso gorengan kok iso 2004. kowe ancen utekmu sing cekak iki. Lho, lah kok iso utekku sing cekak? Maksude iki kowe iki didohno kowe rak tuku 2000 lho. Heeh. Lah engko diweki gorengan papat dadi tuku 2000 oleh papat. Wonge ra muni ngono iki. Lah piye? Muni 2004 ngono iki. Lah iya iki wis tak terangno. Kowe rak tuku 2000 to. Heeh. Lah iku engko oleh gorengan papat. Ngono berarti lah ora 2004 ngono ora? Tak kira 2004 ngono pas tak uring-uring mange. Uring-uring piye? Kowe iki kudune iki nyonto karoan Bapak Utama iki lho. Anggone grapyak karo tangga teparo iki jan luar biasa. Mau Mas. sore ya to. Mau awan kowe ndra ngerti dhewe. Ya, Tamu ngerti. undangan iki teko terus kaya banyu mili lho. Iya masyaallah pokoke banget akehe mau ya. Mulane kowe iki kudune nyonto. Aja nek kowe wong tanggamu ndek gawe malah mau tinggal ngetoprak. Lah kowe nek ndek gawe terus tamumu sapa? Lho carane ah Mas. Lho carane iki lho piye? Wong saiki ya online kok akeh kok. Oh berarti tamune online. Ya online. Berarti ya di transfer. Ya? Transfer. Ya ditransfer. Wah engko malah mbok nggo depo. Mbok nggo depo. Aja ngomong ngono ah. Lah ngapa? Dimang bar kowe ya ngono kok so. Ora nek aku sorry lho. Aku ki tak tabungno iki besok oleh kaya sithik-sithik rencana arep tak tukokno mobil aku. Wah iya kowe iku Mas. Iya no. Walah. Mbok tukokno mobil apa iki? Loh, rencana iki ya golek mobil Innova Reborn no. Wah iya. Lah ngapa? Dagelane Wisma Kuncoro. Iya. Mobile mobil Reborn. Ya ngono ki sok nek aku wis tuku terus tak tulisi mobil. Piye? Ora nyono. Lho, Wong bot-bote mergawe ngetoprak gur dagel ya to. heeh. Iso tuku mobil tak tulisi ora nyono lho. Oh ngono. Iya. Aku ya ape kaya kowe tak ape tak celengi nek Lah ngono. bareng ngono kok Irul Satria Jaya ya nyusul. Nyusul piye? Wonge duwe unek-unek pengen tuku rabi neh. Aja rabi terus kowe. Wonge ape tuku iku lho, mobil sing gede jenenge apa, Mas? Heh? Mobil sing gede niku lho. Mobil sing gawedi. Iya, apa jenenge? Mobil sing gawedi ngono kae. Iya. Molen. Kok molen piye to? Mobil sing apik-apik niki lho, apa jenenge? Sing mobil apik-apik sing gawedi. Pajero. Wah, Pajero. suwi men to pikiranmu kok. Gede-gede Pajero ngono kae. Irul ape tuku Pajero? Bah, yo kok duitmu akeh to, Rul. Wah, ngono ki mobile ya ditulisi. Ditulisi apa? Ora ngira. Wong bot-bote mergawe nang sonan iso tuku mobil. Lah delalah iki lho, ngus tukang kendang kok ya duwe angen-angen. Ngus iku. Iya. Ya ampun, Ngus. Lho penggawane mok linggih ndoprok nang emperane wong ngono ki lho. Lah iya kok. Wonge duwe angen-angen pengen Angen-angene apa? pengen tuku kijang. Ngono ki besok ya ditulisi. Ditulisi apa ya, Mas? Ora ngarah. Lho, lah kok ora ngarah? Ora ngarah. Lah piye lho anggere mergawe ndoprok ngeslot. Mergawe ndoprok Ya ngeslot. nek terai ya iku hiburan kok. Ya Mas. wis ora ngarah iso tuku kijang. Kok iso mulane kuwi mergawe iki perjudian nek iso didoi. Remi slot jauhkan. Ngono. Ya iya no kok iso. Lah aku mau kok ya ning guri kok ya ketemu wong mojo terus giling Cah. Ora semono ngene kok iso. Lah wong kowe ya ngono kok sok. Wong kok seneng. Aku ya gumun Mas dina iki Mas. Lah ngapa? Karo Mbak Lis karo bojone iki lho. Ya ngapa? Kaya nganten anyar tenan kok. Aku ngene iki dadi Ketoprak ditunggoni sewengi. iya. Wong mikire ya wis gampang. Gampang piye? Wis karepmu kono wong wis ora tak bayari ngono. Reno tak andani. Sing asli ya. Heeh. Mbak Sulis iku oleh gremeng iki ndek kedek awan iki mulai gremeng. Gremenge bapak apa? Walah, batinku ra lah iki Mbak Sulis raine kok rondok nganu mencuret ae iki ndak kena apa dah. Aku kan linggih nang sonan ngono to, mawawan. Baju bule iki aku sore njajal delok rene. Heeh. Pas wayah gambyongan ya to. Iya. Cah wedok-wedok do nari. Tamu undangan do seneng mergo cahe ayu-ayu. Walah Bu Sulis iki jan
Piye? Ameh delok tok mok trimo dilirik tandane. Lah kok iso ngono? Lah trimo ngene lho. Ngono tok. Bu Sulis. Bu Sulis iku ngono. Kandhani kok so. Ya ampun kok bangeten le. Aku yo ngene. Sabar aku. Iya Lah bareng ngono metu cah nom-nom do kuwuran dial-del. Ana sing salto ping 30 wer. Ana sing menculot ning ngarep barang mau. Mencolot mengkarep ya to. Cah cilik-cilik do guyu, do seneng. Lah Bu Sulis kok trimo. Ngono tok. Ya ampun Bu. Lah bareng pas metu ondel-ondel kewan-kewanan. Iya. Wah, ana sing dadi ula, kok. Dadi macan ngono kae. Ana macan cilik. Wow. Lah bareng ana jerapah cah cilik-cilik ya do suweneng. Walah Bu Sulis ya mau trimo mencep tok. Lah bareng pas metu macan gedhi ndeke lagi gelem ngomong. Macan gedhi loro mang. Iya lagi gelem ngomong ya perkara roh macan. Ngomong piye, Mas? Macan iso wow. Ngaong. Wow, Bu Sulis mok trimo alok ngene. Alok piye? Ya iki sing ape mangan sapi ku loro. Masa Bu Sulis ngono? Aku yo kalah. Bu. Langsung tak ada deh. Bu nyuwun sewu, nggih niki Bu macan sing doyan sapi loro sing jerone ndase ireng Bu tak ngono. Tapi yo iki mang yo banget Apa? bersyukure Mas awake dhewe, Mas. Tapi nek iki Bapak Utama adalah sak keluarga ya toh. Nimbali ketoprak Wisma Kuncoro iki tulusing batin ya toh. Ikhlas kanggo nglipur sedaya kemawon. Mulane Bapak Utama iki kalebu wong sing gelem sedekah. Sedekah kae ana rong werna cacahe ya. Apa ae iku, Mas? Sing nomor 1 kena diarani sedekah rasa. Sedekah rasa. Nomor lorone sedekah arta. Iku yo sedekah rasa iku ana artine, Mas. Loh, ya ana sing diarani sedekah rasa ya to. Bapak Utama nimbali ketoprak Wisma Kuncoro kon nglipur tangga teparone ya to. Tangga teparo melok seneng, melok ngrasake bungaing atine ya to. Bapak Utama kelebu sedekah sing kena diarani sedekah rasa. Ngono ya. Ora trimo gur tangga teparo. Lah terus sapa ae? Para pedagang-pedagang ya melok seneng. Melok seneng. Mergo apa? Kecipratan rejeki. Iya. Mulane sok sapa wae sing gelem sedekah nyenengno wong, iku bakale besok munggah swarga. Ngono lho. Omongmu piye? Sok sapa wae sing gelem nyenengno wong bakale munggah swarga. Urung, Mas. Lah kok iso urung mesti? Lah saiki aku takon. Takono. Lah kae kok ana wong sing ning ngene mamet ning gone ngomben kae lak ya nyenengno wong. Apa kae ya munggah swarga? Aduh mateng aku. Maksude iki ora ngono, mergo mamer ngomben sing gon-gon karaokean kabeh nu kuwi. Iku mergo pamrih. Mergo duit, dadi sok sapa ae anggere mergawene mergo duit, pamrih ora bakal mlebu surga. Mosok ngono? Ya iya. Aku tak takon, Mas ya. Takono. Saiki ngene. Piye? Lah kaya sampean ngene iki ning kene dikongkon ngibur wong akeh. Iya. Gek mari ngono kok muleh terus gak dibayar piye, Mas? Walah cilaka. Mlebu swarga lho, Mas. Mlebu swarga lho. Swarga ya. Nah, aku ngene iki sing asih gak buru pamrih kok, Dik. Lah terus? Lah wong cepu kene kan ya ada. Paling enggak ya prihatin lah. Loh, pengertian. Mosok adoh kene cara ra diwenehi rak ya kebangetan. Lah saiki mosok ana swarga kok dinyang. Lha sing ngenyang sapa? Lah aku ora diwenehi ra apa-apa, angger mentolo ae. Yo jane yo mentolo tapi yo kok yo adoh dadine gak sida mentolo. Oh ngadoh piye? Iku mang sing nomor 1 sedekah rasa. Sedekah rasa sing nomor 2 sedekah arta. Lah iki Bapak Utama ya to, mengko ketoprak bar iki terus mara ning kerombongan nekani Mas Heru utawa Mbak Wisma ya to, diwenehi dhuwit. Iki terus kon ngedemo anak buahe lho. Iku klebu sedekah arta. Kaya aku ngene iki lho. Aku bendina iki sedekah arta. Contone ngene iki to. Contone. Alah ketoprak bar aku teko omah, masam dhuwit langsung tak deleh nang dompet. Lah terus? Lah langsung aku mara nang bendahara masjid. Lho. Mbok sedekah rono, Mas. Sing kandha sapa? Lho. Lah terus mbok nggo bangun masjid? Ya ora. Masjid wis enek loro. Lah kok iso kowe
Duwe mbok kene ning masjid iku mang piye? Alah wong aku budal utang kas kono lho mang tak belekno. Ngono ku lak ya ngomong aku utang kas masjid ngono ah. Lah. Oh, Wong utang kowe ya ora mok wenehi kok ya. Iki pokoke didongakno Heeh, khususnya Mas. kanggo adik Reza ya ta. Muga-muga dadi bocah sing bekti marang wong tuwa loro, ora kena apa jenenge kae mbantah apa sing dadi dawuhe wong tuwa. Iki Dik Reza pun tilem, Bu. Sampun nggih, pun. wis turu, Mas. Ya pokoke awake dhewe mung bisa ndongakno muga-muga ae cita-citane tercapai. Amin. Raihlah cita-citamu setinggi mungkin. Paling enggak iki wong urip nang alam donya iki sekolah itu penting. Sekolah iku penting. Penting sebabnya apa? Saiki penggawean apa ae iku mbutuhno ijazah. Ngono lho. Masa iya, Mas, Kan Mas. biane kok. Sekolah itu penting. Wong banyu wae sekolah mosok wong ora sekolah. Kowe ora usah mlebu ah. Lah kok iso mlebu? Lah saiki kok banyu kok sekolah iku sekolahe nggih endi? Lah nek banyu diadahi ember kae apa jenenge? Ya sak ember, Nek diwadahi baskom. ya sak baskom ah, Mas kok. Lah nek banyune ning jero kolah. Ya sekolah. Lho, Lah ya bener to. Banyu wae sekolah mosok kowe ora sekolah. banyu kok sekolah ya, Cak? Lah iya, lah iku mang. Nek Jajal. diadahi ember, Sak ember, diwadahi baskom, sak baskom. lah nek diwadahi kolah. Sekolah. Lah iya, ya wis kok so. Iya. Banyu wae sekolah mosok Banyu kowe ora kok sekolah. iya. Ayo Mas wene lelipuran iki jam mepet, sesuk nimbale lumayan adoh Heeh. ning Jawa Tengah. Iki lho tak nari Mbak Lis lho aku. Ya. Mbak, monggo. nyuwun tetembangan apa? Gubuk Asmara. Oh, Gubuk Asmara. Nggih. Iki Monggo Pak Pradangga. kene iki gudange Kene anu iki Mas. gudange Tayub. Mas. Tayuban. Gawe gagrak tubanan iki. Iki ora ana jaiponge ya wis. Heeh. Monggo para pradangga wonten pamundutanipun Gubuk Asmara. Yuk. Sesarengan Wisma Laras kakunjuk gendhingipun dumateng para tamu lenggah ingkang sekeca. Yo, Mas, sakrene treke wis rondok nyedaki panggung iki ape ndang bar gitu. Yo. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning jaga ke bak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge ku bekas moro biyen kae tak nggo handem tresno tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ke taman asmara Gubuk kae nyimpen wektu wiwit biyen tumeka saiki
gubuk tahe kebak cerita ning tengah wengi ngati kaget rino kacekan sakjroning ati dan datan lumpur luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara sampun katuran ya Mas Mas sampun Udin. katuran Iki awake dhewe makili sak rombongan ya toh. Mbok bilih anggone nglipur kurang ngremenake penggalih sampean sedaya nggih nyuwun agunging pangapura ya toh. Awake dhewe eling lan waspada amung sak derma abdi mengko mundak kedukanan marang bundarane awake dhewe. Ayo bareng-bareng ayo, Mas, pada ayo, Mas, ayo, Mas. ya.